Pantene paksa kebekan saking kehing taranggana kang sumewi warata tanpa Rasakno kowe Puntadewa. Woing sesukan dadu kowe kalah karo Duryudana. Mongko nalika semana tataane negara. Negaramu Ngamarta Ripalungguhan iki wis tak geken. Dina iki kowe kudu nglakoni paukuman 12 taun dadi wong buangan mapan ana ing wana Kamyaka. Kowe saiki dadi wong alasan sak dulur-dulurmu Pandhawa kabeh. Biyen wong sak donya padha nunggi-nunggi karo kowe. Wong sak jagat kabeh padha mundi-mundi karo Pandhawa. Ning Ripalungguhan iki kowe dadi kere. Tanurunga bakal mutar kaliren ning tengah alas kowe. Upamane kowe mbiyen nggugu karo ucape Werkudara. Lakone ora kaya ngene. Kadangipun Kakang Yayi Bima ora ana gunane ngetuni lakon sing wis kelakon. Nanging lelakon sing kawuri kuwi kena kanggo mawas diri lan dandani pakarepe. Nadyan ditulis nganggo mangsi emas dibungkus nganggo mutiara. Sing jenenge wong main dadu apa meneh nganggo totoan. Kuwi mujudake dosa sing gedhe mbarep kakangku. Wadananira ayu kumla ucam rahnya maratani Yayi Werkudara. Dadi dina iki sing adhing ngluputake Puntadewa merga Pandhawa kabeh dadi kurban, dadi wong alasan ana ing wana Kamyaka kene. Yen pancen sing adhing nganggep Puntadewa iki kleru lan luput,
Dina iki aku arep nduk hukum nganggo cara kepiye wae ora bakal suwala Sena. Mbarep yen Pandhawa wiwit biyen wis kulina urip rekoso klambrangan ning alas. Nanging para gage sawangen garwamu Kakang Mbok Drupadi merga nuruti mungkare nepsumu rambute kae diure modal madul merga ajur hatine nalika dijambak rambute diseret karo Dursasana nalika ana pasamuan sesukan dadu batinku ora tegel nyawang kahanane Mbakyu Pancali Werkudara Mbakyumu Drupadi kae garwaku Mbakyumu Drupadi kae garwaku Siadi ora perlu mikir lan cawe-cawe karo keluargaku malah iki mengko dadine saya ribet kejaba saka kuwi para gage saiki penggalian kahanane kawula Ngamarta ingkang dina iki dicengkrem dening kamurkane Kurawa yen kawula Ngamarta padha rekoso lan keserakat sing dosa kuwi Pandhawa merga beja cilaka mulya rekasane wong sak negara ki dadi tanggung jawabe ratu bab iki kudu ndok pikir kanthi wening barep kakangku punapa mirah ingsun prihatin waspagung mijil tuhu tahat tanpa karya yan aja banget-banget anggonmu ndiwak-ndiwakake marang Puntadewa aja kok anggep lamun aku iki wong resik lan wong suci Puntadewa iki ya mung titah sawantah sing mesti wae kadunungan luput dosa kelawan lali sing kabeh mau pancen dadi sandhangane menungsa nadyan manungsa kuwi mesti nggendhong keluputan lan dedosan nanging menungsa sing becik lan apik kuwi mesti gelem mawas diri ndandani pakarti banjur mertobat kanthi temen lair kandas nganti tekan batin aku ngrumangsani Puntadewa iki sing dadi punjere kleru lan keluputan mula ing alas Kamiyaka iki aku wangana ngesot lan sujud ana ngarsane Hyang Agung supaya kakangmu iki antuk pangapura ewadene yen pancen Puntadewa iki ndok anggep memala lan wisa ingkang kebak dosa sing dadi jalaran sengsarane para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta aku lila nampa pidana aku patenana tanpa kowe wigih ringa-ringa kukumu Pancanaka tancepna bener ana jantungku Werkudara sing tak gendhong yen aku nganti tega mentala karo kowe sak matine Bapak Pandhu kowe sing dadi wakile kowe tetep ndak pundi-pundi kowe tetep ndak aji-aji barep yen ana ucape Werkudara sing suka aga kasar aku njaluk ngapura sumpahe adimu lanang uripku sak utuhe bakal tak nggo mayungi darmamu.
bingah raos sing manah dene Paduka lan Yayi Werkudara tansah ngagungaken raos katresnan lan kawicaksanan. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi. Yektine Yayi, bener kang dadi ature Yayi Arya Sena. Aku rumangsa welas. Aku rumangsa trenyuh nyumurupi lelakon ingkang kebak panandhang. Ing atase jeneng sira kuwi putra putrining Narendra Parandene, dina iki siadi urip Papariman Wulandara dadi wong alasan ya merga nuruti karo mungkare bojo. Aku ora mentala Yayi. Mula dina iki Yayi Drupadi ndak paringi kamardikan kondura marang negara Pancala. Tetepa siadi mukti wibawa ana kedaton. Besok yen pun Kakang wis rampung nindakake paukuman Wanaprasta, siadi bakal ndak boyong maneh marang kraton Ngamarta Drupadi. Kanjeng sinuwun jimat sesemban kula ing Marcapada prateng delahan. Kula menika jinejer dados garwa Paduka. Garwa menika sigaraning jiwa bebasan swarga nunut neraka katut. Tegesipun sebaya mukti sebaya pati. Gesang mukti wibawa mboten sulap, gesang rekoso mboten ngresula. Bab menika sampun kula antepi sanadyan kawontenanipun kebak panandhang lan kasangsaran. Waton kula sumandhing kaliyan Paduka bagya mulya raos kula sinuwun.
abeteng kandela jagang jero parandene kawis tinggal doyong adeke karana kasok lan kasok dening kamurkan lan kanistan negari Ngastina surem sorote ilang wibawane awit katutup dening kamurkaning driya nenggih Narendra Agung Ngastina Sri Duryudana datan mokal lamun para Kurawa tansah mugal-ugal dedosan karana rinten dalu tansah tinuntun dening Patih Sengkuni tumuju marang juranging maksiat para sentana mung edan bondo ujahawa ndeder dosa tanpa gagas rekasane para kawula sanadyan Pendhita Sukalima nenggih Resi Drona Yori Sang Kumbayana rinten dalu tansah paring sesorah piwulang kautaman parandene babar pisan datan rinewes ucap dadak horeg ingkang samya siba katungka pratane pandhita ing Talkanda nenggih Sang Mahatma Bisma ya Resi Dewabrata ya Gangga Tanaya mangkono piyanganan sarta ngiring satemah dadi lulus Raharja lampahe Resi Wara Bisma minggah wonten setinggil Binatarata negari Ngastina Henggang Marasiba kawis tingal jawil jinawil satemah klesik kumalsik dadya gayeng gumarenggeng anggerba sarta anreka apa wigatine Brahmana Talkanda rawuh ana ing Prayagung negari Ngastina mangkono Sri Duryudana kawis tingal kendhi kumrungsung inggalih kasuk panataling kabudaya-daya manembromo rawuhnya ingkang eyang ya ing acara lenggah mangkono kawiyos kang pangandika lamun ta kawiyos sing lisan sasangka pemenyar mangkang goruming puri mangken tanpa siring mas murupe Mas ler murupe mangkya darajating praja kawuryan wasa nyaruri
rorak pangrehing ukara karana tanpa palubi atilar silas tuti Jono sarjana kelu kalumlun kala tidha tidhem tandaning tumati Iwan suksma adilinwih uga paring pepayung pring kayuwaning ingsun satemah ambabar pepadang wonten ing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Talkanda dereng dangu paduka rawuh wonten setinggil Binatarata Ngastina. Kula ingkang wayah Duryudana ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunju. Astungkara sidang sekaring dawana langgeng iya putu Jaka Pitana banget panarimaku dening nganti semono sih kadarman lan pakurmatan setya bektine putu marang wong tuwa ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Eyang Maragage ditampani Kurupati kawula nuwun inggih Brawalan pamundi kula tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Bombong Birawa bingah salebeting manah prasasat kejugurkan wukir sari kablabaran samudra madu. Deniri palungguhan samangke paduka punden kula Kanjeng Hyang Talkanda kepareng rawuh. Nyarirani pribadi wonten negari Ngastina boten langkung kula ngaturaken panuwun. Hyang menapa ta darunanipun ingkang wayah amboyongi rawuh paduka Kanjeng Hyang yektosipun nedya kula nedya nyuwun dawuh panglimbang magepokan kalian sesukan dadu ingkang rumiyin menika kula lampahi kalian para Pandhawa. Para Pandhawa kalah kasoran wasana kedah netepi prajanjen dados tiyang bucalan 12 taun sesingitan setunggal warsa. Sakmangke para Pandhawa sampun netepi janji gesang keserakat wonten ing wana Kamiyuga. Hyang nanging nyatanipun sanadyan Pandhawa sampun nglampahi panandhang ingkang dungkap 11 taun. Parandene Pandhawa taksih
gesang boten wonten ingkang pejah. Kanthi lelampahan menika kula saged nggagapi menapa ta sebabipun para Pandhawa boten mati karana kinayoman dening Gusti ingkang murba jagat. Yen tetela mekaten sampun cetha ngeglo tanpa warana bilih pangeran menika boten adil. Pangeran menika mban cindhe mban siladan. Pandhawa dipun tresnani nanging Kurawa rina wengi mung tansah digawe apes. Jare sing gawe urip niku maha welas asih ora pilih kasih ning nyatanipun ingkang dipun tresnani ingkang dipun asihi namung para Pandhawa. Kurawa mboten ate antuk sih katresnanipun pangeran tegesipun dewa menika mboten adil. Anjrah ingkang puspita warum kasliring samirana ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya Om ilahing awek nam astu namasidam muga rahayu sagung dumadi. Putuku Duryudana mengko dhisik. Hyang Agung kuwi sipate tetep maha murah. Pangeran kuwi sipate tetep maha welas lan adil. Malah kala mangsa sing ora bisa adil kuwi menungsa. Lan manehi Suyudana. Gusti kuwi tresnani marang kabeh menungsa, kabeh para makhluk. Ya mung gumantung menungsane gelem cedhak karo Gusti apa ora, gelem manembah apa ora, gelem ngestokake dawuhe apa ora. Mongko wis cetha pratela menungsa tinitah ana jagat rame iki mung supaya nindakake perintah lan ngedohi cegah. Nindakake perintah tegese kanthi tulusing rasa lan sucining pakarti manembah marang Hyang Agung sarta gegulang marang becik tumindak lan apiking kelakuan. Ewadene ngedohi cegah tegese menungsa aja pisan-pisan nerak pranatan rajang paugeran ingkang ditemtokake dening Gusti. Hambek nista budi cendhala watak murka ngrenah marang kasangsaraning liyan kuwi kudu disingkiri saka jiwane menungsa. Nah, saiki aku tak takon. Aku tak nyuwun prisa marang sira Duryudana,
dawuhe Gusti ingkang sinerat ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan kuwi sing wis ndok tindakake sing endi? Perintahe Gusti iki sing wis ndok lakoni sing endi? Walere pangeran sing kaya ngapa sing nate ndok singkiri mongko wis cetha jagat nekseni umat ngakoni uripmu suwung saka panembah sepi saka pangibadah adoh kelawan sifat rahayu lan rasa asih rina wengi kowe mung tansah ketungkul ngumbar marang kamurkan nandur marang memungsuhan anggonu mendem kelungguhan lan kesugihan edan karo jabatan ndok rewangi nyikara menungsa sing tanpa dosa ya kuwi adi-adimu Pandhawa. Saiki mara gage nalaren mara gage pikiran sejatine sing darbe hak wewenang kamukten Ngastina iki lak janjane para Pandhawa. Sing duwe hak warisan negara Ngastina iki janjane Pandhawa dudu Kurawa ning parandene Pandhawa trima ngalah golek kamukten dhewe direwangi mbanting raga meres kringet babat Wanamarta banjur bisa antuk kamukten negara Indraprastha biyen ing atase sliramu wis lungguh dampar Ngastina parandene Duryudana isih ora trima. Kowe isih ora trima Pandhawa ndok blethuk nganggo sesukan dadu wasana saiki Pandhawa dadi wong alasan kamukten Ngamarta ndok regem ndok kuasani kowe isih ora trima meneh ketitik kowe isih ngarah karo patine Pandhawa jane karepmu ki piye to Kurupati? Karepmu ki piye? Sing jenenge urip kuwi aja mung ngoyak butuhing karep nanging sing baku bisa kecukupan butuhe urip. Yen menungsa mung sadrema netepi butuhe urip, anane amung pasrah sumarah nrima ing pandum peparinge pangeran. Nanging kosok baline yen Duryudana ngoyak butuhe karep iki mengko ora ana mareme yen perlu jagat iki bakal nduk emperi merga wong ki yen mburu marang nepsu wis sugih kurang sugih wis mulya kurang mulya rasane ora bisa tentrem merga uripe ditunggangi karo nafsu lan rasa milik. Yen kowe ora percaya yen kowe ora percaya karo tuture Bisma iki buktekno, tutukno anggonmu ngumbar karep yen nganti atimu iso tentrem, atimu bisa ayem, mbahmu iki welehno Duryudana. Pramara Rakmangos momyo ngambrang kadi karunaning kaswase aning marga memalakung risang kanta wastrat maja leng-leng lalu angulati surya mangkrang sang wayah kumyus hamara wayan Duryudana ngerti ya Nggih apa to sebabe pun Eyang Bisma mung tansah paring pemut marang kabeh para Kurawa sepisan Kurawa ki putuku sing ndak tresnani wis wajibe simbah kuwi nuturi karo putu angka loro Ngastina iki bumi wutah getihku sing sejatine darbe hak kamukten negara Ngastina kuwi aku ning aku trima ngalah aku lila sawise dina iki negara Ngastina ndak lilakake marang sliramu tak jaluk negara iki reksanen sing kanthi becik Ngastina ki gawenen tentrem adem ayem kawulane padha mesem guyu wiwit saka ratu pujangga pejabat negara kawula ayo nyambut gawe anut kelawan jejibane dhewe-dhewe merga rusake negara Duryudana
rusake negara ki lamun to ana menungsa nyambut gawe ora jumbuh karo kodrate. Mongko wis cetha pratela, ratu ki kewajibane ngayomi karo wong cilik, ning nyatane mung tansah ngarah patine dulurmu Pandhawa sing tanpa dosa. Pendhita kaya sing jenenge Resi Durna ki kewajibane manembah karo Hyang Agung nindakake kidung suci mantra rahayu lan puji dzikir, ning rina wengi mung tansah kok kanthi ngumbar marang maksiat. Para pejabat ki ya ngono, kewajibane nata kelawan negara, ning nyatane nata karo awake dhewe wae do ora pecus. Urung kabeh para prajuritmu. Prajuritmu kawis cetha lamun ta sumpahe dadi prajurit kuwi gendong wujute pusaka, manggul wujute gaman, lamun ta ana mungsuh nekani kudu disirnake. Ning ya gene prajurit sing gaweane perang ripalungguhan iki malah kok perintah ngurusi babagan pangane wong cilik, pangane para kawula, pamane wong desa lan uga para bocah-bocah ning mapan ning karang padesan ning sekolah ning karepmu piye lewar patramu kaya ngono. Ngastina mbiyen ki becik, saiki tek ora arek ki piye Duryudana. Leng-leng indriya mangu mangun kung kandhan rimang lir-lena tanpa kanin nuwun sewu penemban Begawan Bisma. Harya Suman ana parigawe apa? Nyuwun pangapunten menawi kula nilar ing tata krami matur tanpa piniji. Kula namung badhe nanggapi dawuh paduka ingkang pungkasan biyen negara Ngastina ki apik, lah kok saiki diorak-arik menika setunggal. Angka kalihipun paduka ing ngajeng paring dawuh ingkang garbe hak kamukten negara Ngastina menika sanes Kurawa nanging Pandhawa. Inggih babakan kekalih kala wau ingkang andadosaken kagiyating manah kula satemah kula sing lar ing tata krama wani matur wonten ngarsa paduka. Kowe bakal matur apa Suman? Nyuwun ngapunten. Menawi paduka paring dawuh Ngastina mbiyen ki apik, saiki dadi morak-marik. Nyuwun pangapunten. Sak ngertos kula negari Ngastina menika rusak wiwit saking lelampahan Prabu Abiyasa utawi Prabu Kresna Dipayana menika lengser ke Prabon lajeng misuda dumateng sinuwun Prabu Pandhu dados ratu wonten negari Ngastina. Kok kuwi nduk anggep kleru ki nalare piye? Nyuwun ngapunten. Putranipun Sang Resi Abiyasa menika wonten pinten? Kabeh wis ngerti putrane ana 3. Ya kuwi ingkang mbarep Adipati Dastarata, angka 2 Swargi Pandhu Dewanata, ingkang angka 3 ya kuwi Yama ya kuwi Yama Widura. Nah, anak mbarep sinten? Adipati Dastarata. Nah, kula tak nyuwun prisa, manut aturan, manut undang-undang negari. Ingkang wenang dados ratu menika anak mbarep apa anak nomor 2? Ya pancen anak mbarep. Lah ki menapa kok sing dadi ratu anak nomor 2 pun Pandhu Dewanata? Niki babakan ing sampun salah kleru ya mung banget. Suman wonten dawuh. Dadi kuwi ndek paugeran sing duwe hak wewenang dadi ratu mbiyen kuwi kudune Adipati Dastarata. Nggih, lajeng ingkang nerusaken para Sata Kurawa mliginipun anak Prabu Duryudana menika sampun trep merga tedhak turun anak mbarep. Sik aku tak takon. Syarate wong dadi ratu ki apa wae Suman? Inggih, syaratipun tiyang dados ratu menika kedah wibawa, wicaksana,
prasaja lan santosa. Nah, santosa ki tegese piye? Ratu menika kedah santosa lair batinipun. Santosane lair tegese piye? Ratu mboten saged nandhang cacat. Wong cacat ora kena dadi ratu. Lah, saiki aku tak takon, Destarata kae cacat apa ora? Dalem. Destarata kae cacat apa ora? Nggih, cacat. Ngopo? Picek. Wong Caca Netra, wong Cala Hina ngono kira-kira entuk dadi ratu apa ora Sumasalah. Lole waluh gimbal manyar-manyar. Mula aja kakean ngomong. Lek wis suwi ra tanggapane aja kakean ngomong. Mesti akeh klerune kowe iki ora. Nyatane bareng kowe bantah karo Sang Mahatma Bisma ya kalah kaya ngono, ngendel-ngendelke kowe ora. Mongko ning kono wis tak dongake. Muga-muga kowe lek nyambut gawe betah melek. Nganti bengi iki ra betah melek tegese dongaku ora mandi kowe. Kowe sing ndongake malaikat ya ora mandi wong wis kodrat to kowe ora. Duryudana, uturku iki mara gage ora ariken sakjroning nalarmu yen pancen bener ya akonana bener kowe tumindak sing apik. Yen ucapku iki kleru, klerune Bisma mapan nggon ndi pikiran sing temenanen kok. Nggih, Joko kita. Pandhita karya wangkit pindha mumpangadape tawang. Susungangin ngendi ngene. Siwat kalian kangkung sanyatane kunjung seret pinangko kalau aku lekas lukito linuting bidang
Tung kadereng samomor memengun manah rahayu ayono anak golong kumulung manah duka kawula nuwun sewu amit pasang kalimantabi tinebina ing tulak manu dumawa ing tawang towang sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka ingkang sinuwun jagat dewa Bathara banget panarimaku gawe bombonging rasa ora liwat diprayogakne anggone pinarak nuwun inggih sinuwun pangkraos boten kirang sekeca anggen kula mara sibuh ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare durung meruh panjenenganmu kuwi Narendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Sang Prabu inggih wingking kula saking negari Guwa Barong kula saking negari Guwa Barong jejuluk kula pun Prabu Naga Gumbang kula menika atmajanipun Swargi Rama Prabu Nagapaya banjur ana wigati apa rawuh ana ing praja Ngastina aduh sinuwun yektosipun waleh-waleh menapa sampun cetha pratela bilih Kanjeng Rama Nagapaya rumuhun seda wonten tanganipun Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata mongko Prabu Pandhu Dewanata sampun seda lajeng nurunaken putra gangsal ingkang sinebut para Pandhawa jinejer dados anak sak saged kula badhe mikul dhuwur mendem jero muktekaken Kanjeng Rama mapan wonten ing kasuwargan kanthi cara males pati dumateng sedanipun tiyang sepuh kula gandeng Prabu Pandhu sampun seda kula kepengin etungan kalian anakipun nenggih para Pandhawa inggih sanadyan kula sampun mangertos bilih para Pandhawa sampun 11 taun dados tiyang bucalan mapan wonten ing wana Kamyaka nanging kula boten wani ngrubida awit kula ngertos bilih Pandhawa menika klilip mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan tumrapipun sinuwun Prabu Duryudana menawi kula ngantos alit akarya sakit agengipun mejahi Pandhawa tartamtu badhe akarya gela cuwa penggalih paduka sinuwun Ngastina pramila saking menika Kanjeng sowan kula wonten ngabiyantara paduka menika namung badhe nyuwun idi palilah kula nyuwun idi palilah kula badhe ngrentengi sirahipun para Pandhawa kangge srana mulyanipun tiyang sepuh kula wonten ing Lokabaka Kanjeng lenglenging driya mangu
mangun kung kandhuan rimang wirlena tanpa kanin yen tan tulus mengku sang Hyang Utama jagat dewa batur ya jagat mangestungkur kaya lumaku ing wancik pangklong kepapak obor sewu Prabu Naga Kumbang wonten dawuh Kanjeng yen pancen wis kenceng lan gembleng tekadmu kaya mangkono mesti wae banget aku nyengkuyung lan uga condong rumaja ndak lilani yen pancen kowe bisa ngrentengi sirahe para Pandhawa sakjroning 5 taun sakjroning 5 taun lenga bumi Ngastina ndak wenehake marang negaramu Wabara aturaken panuwun Gunjing langit kelap-kelap katon rekin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu Duryudana bener pangandikane para pinter yen watuk kuwi gampang tamban-tambanane yen watak kuwi ora bisa ditambani yen ora dilangi karo sing nyandang pisan nyatane ripalungguhan iki nadyanto aku adoh saka Talkanda temeka ana Ngastina anggenku mlaku tak jangkah sepisan dadi paribasane anggenku tutur karo kowe tak rewangi umur lambeku muncrat iduku ning parandene kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik yen pancen Bisma ana kene wis ora ana gunane apa-apa daya-daya poneyang tak mundhut pamit wae aku mung bisa nyenyuwun marang purbane Hyang Agung minta marang Bathara muga-muga Kurawa enggal diparingi eling lewar ngawur prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu sinuwun
praptanipun Prabu Naga Gombang saking Guwa Barong menika mujudaken trontong pepadang kangge kajayanipun para Sata Kurawa. Anggenipun sagah lan sumanggem mejahi dumateng para Pandhawa niku mujudaken kabar ingkang ngremenaken. Lan manut pawarta yang sampun warata Prabu Naga Gombang menika saged triwikrama dados naga ingkang agengipun ngidap-ngidapi kaprawiranipun gegilani. Mila kula saged nggambaraken tartamtu para Pandhawa ingkang kaliren wonten ing wana Kamyaka badhe pejah awit saking kaprawiranipun Prabu Naga Gombang. Rak ngono to Kakang Durna. Urung karuan. Aja gampang mesthekake marang lelakon sing durung kelakon Dipate. Merga apa? Sing jenenge siji pesthi, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima donya kuwi dudu pangmasane menungsa ning kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Menungsa ki bisane mung ndonga karo budidaya. Ning kabeh iki kena diukur. Para Pandhawa ki wis dadi wong luwih suwene 11 taun. Mongko tangeh lamun duwe kekuatan lamun to ora mangan sing kanthi mirasa, ora dahar sing kanthi wareg. Mula gampang banget para Pandhawa dipateni karo Naga Gombang. Urung karuan, malah wong sing seneng poso, seneng prihatin kaya Pandhawa kuwi adate malah kadigdayane iki malah pengpengan ngidap-ngidapi, ora kena sinangga enteng. Mergo dheweke iki lagi prihatin. Perih karo atine digawe perih. Nggo ngapa? Nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Tegese uripe Pandhawa diayomi karo pengiran. Wong yen diayomi karo pengiran, mungsuh sapa wae ora bakal iso mati, ora bakal iso kalah. Mula yen totowan pisan aku ya wani, Pandhawa ora bakal iso mati. Yen kanggoku Pandhawa tetep mati mergo Prabu Naga Gombang ki kadigdayane ngidap-ngidapi. Pandhawa ora bakal mati. Pandhawa mesti mati. Ora mati. Sebabe apa? Mergo bengi iki lakone dudu patine Pandhawa. Titik. Isih kelingan, isih capet-capet aku ngono kuwi. Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi? Sakmangke kados pundi kula cemadhong dawuh. Iye. Nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka kepareng andhahar atur kawula. Prayogi dipun memanuki. Dipun jampangi lampahipun Prabu Naga Gombang. Menawi wonten bobol borotipun para Sata Kurawa makarti nanging bidalipun Kurawa dhateng Kamyaka prayogi nindakaken dharma wisata. Mbeta daharan sak kathah-kathahipun, unjukan sak kathah-kathahipun mangke menawi panggih kalian para Pandhawa, mangke para Kurawa pesta dahar sesarengan. Wong luwe tik ngerti wong mangan cekoh, tartamtu batinipun mangke sakit, atine dadi panas, pikirane dadi kemlurusen. Wong yen pikirane abot ning ndi parane bakale mati. Monggo sak mangke dahar kemawon wonten Kamyaka, saanane panganan Ngastina dibeta teng mrika. Ngono Paman. Nggih, menawi pamanggih kula kados mekaten. Yo. Aku banget condong, aku banget rumajeng. Ya kanthi lelakon iki muga-muga para Pandhawa uripe saya ngrantes. Mula Kang mangkono nuwun sewu, Bapa Penemban Durna. Wonten dawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Sampun ngantos pegat lan kendhat anggendika minta dumateng Sih nugrahane Bathara supados tansah anjangkung dumateng para Sata Kurawa. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kalilan plamit madha pasilan. Kartomarma wonten dawuh sinuwun. Bubarna kang padha nggantung sibo ing senedya kundur ngedhaton. Yen nyuwun marang purbane pangeran muga tansah paring dana rasa marang wong Ngastina.